biasanya Dik Gepit gak tau pedot lho, Dik Gepit gak tau pedot. Ki suarane senengek lho Dik Gepit. Aja sone apik sing nyanyi apik nek nek cacah pedat to guys ta. So jegone lek gong iki sampai nekek penyanyi sebab iki besok didol. Iki njeluk payu murah. Aku dek muring-muring ngene. Lho yo. Biasane ki aku gemblogol, nek aku tetep apik aku. Oh. Ada jenengane lho. Wis tak arep sombong kadang kliwat kok. Ngobengi kutha saterusé ora ketemu terus aku neng Jakarta. Luar biasa aku sewenang kawan mergawe ning wadek wis to. Dasar suasanane ya kepenak, kecampuran sumuk sithik-sithik, jan cocok angin. Muga-muga ora udan. Mega Suara Campur Sari Prisma Audio Sonitem Dekat Promosi Channel Sak Kemat.
Hey! Jebol ora ketemu aku kritiku aja beda aku terus balik nang Semarang kritiku ana kandang Oga kabeh diabadikan bersama channel Hadi Suwoto. Lagi rawuh. Pertanggapan konco masih lagi rene mau. Wo prei to? Merokno ndelok aku. Alhamdulillah. Jenengane kok lho, Pak. Waduh. Lho dhek lho merokno ndelok rene gak ndelok aku adoh lho ora wadek iki. Niku nganu fane jenengan nggih. Heeh. Kuwi penggemarku kan biyen mula kuwi. Kawit sekolah mula dhek penggemarku lho kuwi. Kowe genah darate iso gelo mbek aku kowe. Rasa bagus nek gelo-geno lah kowe iki kok iso. Kowe iki mbek aku sak leting rasa-rena. Matur sembah nuwun. Gebi Parera segala